Monggo semanten sampun rampet anggennya emban panglipur caos panglipur wonten sang telung kedaton negari ing Astina Kocapa ing mangke rantang-rantang rakuring Purwadya bala mapan wonten garing Astina alun-alun tumuju wonten ing pertapaning Cakrawala Sang Bambang Satama Mranata Sang Yamurawadya Sata Kurawa nalika semanten musnya rampung Sang Satama genya dawuh mring Uparadya wis katata langgati
yo. dasar gagah meranipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang ngapala ratu Pontaputaman ngaton Kakang Antasena. Wah, wiyanggene adikku piye? Ora sanggaya gak tutuk gundulmu lho ora. Piye ni? Iki kanane wis kaya ngene iki aku kudu mujudke, aku kudu nglamar kencana resmi. Berarti wis entuk pajak cukai. Hus. Jare resmi, nek kencana urung resmi lak berarti kencana ilegal.
ora ngawur sangkemu lho Kang. Ning aku wedi Kang, Wedi sebabe. aku kuwatir. Kuwatir piye? Iki mengko nek aku ora kelakon dhaup karo kencana resmi, mongko saing aku abot Kang. Sainganmu piye? Saing aku Lesmana kan anak wong sugih tubuh pikiran. Aku lho lemah wae ora duwe. Lambemu ni sawah pirang-pirang hektar ngono kok muni ora. Kae duwe wong tuaku tunggu aku. Aku kuwatir nek iki mengko aku ora kelakon gayuh kencana resmi mongko iki. Aku wis kebacut nganakake Sayembara. Aku wis kebacut nantang Sayembara karo Kurawa karo Lesmana. Lah aku kuwatirku iki mengko nek ngasih aku ora kelakon dhaup karo kencana resmi wirang ora kok le perkara aku ora sida dhaup karo kencana resmi ora masalah aku iso golek wong wedok liya ning wirang jeneng Wisanggeni jenenge Wisanggeni harga diriku hancur lho Kang ning ngasih iki mengko aku ora kelakon rabi karo kencana resmi Ayo iki dadi satria sing sembodo. Tiwas mau sumbar-sumbar tiwas aku support. Wah. Prandik puno ngawe Dokter Endes Antasena. Bareng tekan kene kok kowe pesimis niku ora kena, kowe iki ora kena, kowe ora kena wedi ngono kuwi, kowe ora kena. Pokoke sing tenang. Aku eneng mburimu. Aku sing saguh. Apa iki jenenge? Nggayuhke karo kowe. Nek ngasih Antasena ora rampung nggayuhke karo sing jenenge Kencana. Ora ilegal utawa legal kuwi mau utawa kencana resmi kuwi mau engko iki jaminane nyawane Antasena kowe ora ngawur lho Kang kowe iki sok senengane sok ngapusi karo aku ngapusi piye to sak gendakan iki ora wis ngapusi biasane kowe muni arep tak bayarke jebul kowe takon bayar dhewe ning sak gendakan iki ora iki tak bayari tenan cara carane kowe biasa dolan karo aku biasane kowe dolan karo aku kowe mesti apa ki jenenge kowe mesti tak wenehi cehna tresna saka Antasena nek ngono piye ayo diwujudke wong wis kebacut nantang Sayembara arep ngrebut kencana legal mosok kowe tekan kene kok ming pleret ngono ki apa mental yuyu nek ngono kuwi ora lara atiku lara ya ben salahe kok iki karo wong wedok kok nyalimu kaya ngono. Ora kok le perkara atiku karo wong wedok ki rawani ki ora. Ning aku wedi nek iki mengko ora kasembatan, mongko ngerti dhewe to. Watak mantune Kurawa kuwi kaya ngono kae. Sing kuwatirku negara Ngamarta dirusak karo Kurawa. Nih, apa? Awake dhewe iki satria ndugal kewarisan. Wis embuh kepiye wae kanane awake dhewe engko ora enek wong wani nandangi wis to. Aja kok lumrahing menungso, demit wedi karo awake dhewe. Dewa medun mesti kalah karo awake dhewe. Wedi mergo pancen awake dhewe satria sing ndugal kewarisan. Mula saka kuwi rasah malang ati kowe ayo tak ganti. Tak ganti apa? Tak ganti. Ayo tak ganti ning Pertapan Cakrawala nglamar karo sing jeneng Kencana legal utawa kencana resmi. Melayu sing banter ben ora kedisikan karo bapakmu ni. Ayo kedisian. Selain kedisian Rama Arjuna mengko ndak malah ora pernah kedadiane. Ayo to ni. Ayo.
pananing madaning pertapaning Cakrawala papan pirenggaing Pandhita Sekti kalintang jayaning marang Tirta Wasis Waskista ing Esti inggih menika ta wernanipun Sang Begawan Dewa Kartika didhemadaning pertapan ing Cakrawala anambi rawuhipun Nalendra ing Prajutresna Sang Prabu Setija Bama Narakasura nalika semanten anggadhahi wigati pribadi mangresanipun Sang Begawan Dewa Kartika kocaping mangke keterpukasan nedhi andangu rawuhipun nata ing Prajutresna Prabu Setija Bama Narakasura dadi kumanggi panindika ingkang dereng kababaring lisan Sang Begawan Dewa Kartika kula wau. Katika nyadong wimbaning Sabtu Sunama Sidam Sekaring Bawana kula nuwun sewu sinuwun sadangune kula ngawontenaken pawiyatan wonten ing pertapan Cakrawala kathah sangjaning para cantrik mangulu jangga ingkang ngabiyantara marang ngersaning Sang Begawan Dewa Kartika menika kok mboten pangling sinuwun kula nuwun sewu. Mbok bilih kula kanggep cuman raka matur jengandika menika sinuwun Prabu Setija Bama Narakasura Nalendra ing Rajutresna sinuwun ingkang abdipun Dewa Kartika cumadung dawuh Nunamit pasang Kalimantabe dinebena ngilon duni dumawahing tawang tuwang Prembani sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksami kula mantun ngabiyantara suman wonten ngersa jengandika Sang Premban Dewa Kartika kemareng kula diamatur marang ngersa jengandika Sang Premban sepisan suman kula menika tilik dhumateng Karaharjan Paduka Sang Premban Dewa Kartika nduga pangka kalih sowan kula menika pancen wonten perkawis pribadi wonten wigatos ingkang kedah kula aturaken marang ngersa jengandika Sang Premban Dewa Kartika mila wale-wale menapa sowan kula menika nedya sepisan tuwi kawilujengan angka kalih bab semah kula inggih prameswari wonten negaring Trajutresna menika Premban
Nggih menika pun garwa kula pun Yayi Hatnyonowati rikala semanten. Nalikanipun piyambakipun nedya kula senggol magepokan kalian panjenenganipun Yayi Hatnyonowati kawit rumiyin nalikanipun kula kalian Yayi Hatnyonowati dhaup mingga sepriki kula dereng nate nyenggol dhumateng Yayi Hatnyonowati. Lajeng samangke kula dangu kenging menapa dene Yayi Hatnyonowati kados mekaten. Wondene piyambakipun malaka bilih. Piyambakipun kersa dipun senggol utawi kersa ngladosi dhumateng ingkang abdi pun Setija Bumulur Kasura. Menawi samangke Yayi Hatnyonowati dipun wayuh garwa ateges kula menika kedah mengku garwa ingkang kaping pindho Ateges poligami. Rabi meneh ngaten. Inggih. Sinten ingkang panjenengan arah sinuwun? Mboten sajawe mung ingkang dipun suwun dening Yayi Hatnyonowati ingkang kedah dipun wayuh dhumateng ingkang abdi pun Bumulur Kasura inggih menika mboten sanes ingkang putra piyambak. Inggih menika pun Dewi Kencana Resmi atmajanipun Paduka Sang Penemban Dewa Kartika. Wonten ing mertapan Cakrawala Prambahan. Tansah marepamuring sukma. Sinukmaya winaya ing asepi ing asepi. Sinimpen telang ing kalbu. Pambukaning warana tarlen saking layap-layaping aluyu. Pindha pesating sumena sumusuping rasa jati. Wiladalah jagat dewa Bathara sinuwun inggih kula nuwun sewu. Kaget sotaning penggalih kula sareng jengandika paring dawuh ingkang kados mekaten bilih jengandika nedya ngayonaken anak kula pun Kencana Resmi Kados pundi? Dipun maringaken menapa mboten? Awit sowan kula menika namung badhe ngebun-bun enjang njejawah sonten nedya nglamar dhumateng putra-putri Paduka pun Dewi Kencana Resmi dipun maringaken menapa mboten Prahan? Bab perkawis menika kula nuwun sewu, kula mboten saged paring putusan. Mboten saged matur kados pundi napa anak kula Kencana Resmi gelem napa mboten, merga gelem lan orane menika namung gumantung kaliyan anak kula pun Kencana Resmi. Nanging kula nuwun sewu, sakmenika kok kaya arep ana dayah sing nekani pertapan Cakrawala. Kula nuwun sewu panjenengan radi sumingkir wonten wingking kula menika sinuwun. Sendika ngestaken dawuh Rembahan. Carian putra lamun kawekasan eka wisang kene maya wisang gene wisang gene maya Wisnu Pradenta kula nuwun sewu menika kok wonten nem-neman ingkang rawuh wonten ing mriki. Mangertos kula cantrik kula mboten wonten ingkang yuswa
Sadarakanipun jengandika menika Raden, jengandika sinten? Premban Dewa Kartika. Inggih leres. Premban, aku wis anggeni satra ning Dursila Geni lan iki kakangku Dr. Randu Santasena. Satra ring Randu Kumbala. Oh, Premban. Aku Antasena lan iki adikku wis anggeni. Sowan rene ana ngersaning Premban Cakrawangsa. Cakrawangsa dengkulmu mlocot. Ha sapa ni? Begawan Dewa Kartika. Ah, Begawan Dewa Kartika Farma. Malah adolobat. Inggih matur sembah nuwun wonten wigatos menapa? Premban njaluk pangapura sing gedhe. Yen to aku ora basa karo sampean merga pancen aku iki satra sing dugal kewarisan. Aku ora iso basa, ora iso ndodhok. Mulane aku njangkar karo kowe ya sing gedhe pangarupamu ya Premban. Lambene kowe iki ora iso basa ya sing bener. Kepiye Kang sing gedhe pangapuramu kok pangarupamu? Sorry ya Kang, sorry ora. Sing gedhe pangapuramu ya Premban. Inggih mboten dados menapa ya ndonga pangka loro sowanku iki janjane wis suwe aku kepengin sowan mrene aku pengen ngersani Sang Premban Dewa Kartika aku kepengin kenalan merga ora liya ya kuwi atmajamu ya kuwi Dewi Kencana Resmi wis tepung suwe karo aku uga wis nyatakake rasa tresna nandhake rasa tresna karo Wisanggeni cara-carane nek bocah-bocah saiki PDKT. Inggih menika. Mula Kang saka kuwi sowanku iki arep kebon-bon enjang jejawah sonten. Udan-udan sore, ayo apa, ayo. Ngebon-bon esuk, grimis-grimis sore. Ah, kuwi bener. Sowanku iki arep nglamar karo atmajamu ya kuwi si Kencana Resmi merga pancen wis padha-padha le tresna. Aku tresna karo Kencana Resmi uga tresna karo Wisanggeni. Inggih, kula nuwun sewu. Sinuwun setija menika rawuh mriki ugi badhe ngayonaken kanan anak kula pun Kencana Resmi. Lho, Kakang Tejo. Setija. Kakang Tejo. Ora syuting ning pendopo kowe. Ora, Dimas. Wah, tiwas arep tak tonton ning TVRI Jogja. Pendopo Kang Tejo. Kowe kok ngawur ora? Kakang Setija. Kakang Setija ya rawuh mrene ya. Aku sowan ngersani Sang Premban Dewa Kartika iki. Wigatine wis ora usah diomongi. Golek sarana kepiye carane men iso awet suwene. Ngono Kang. Iya. Awuk dipaidu bojoku wae. Nanging kula nuwun sewu. Sing ngandika kula aturi kendel rumiyin awit menika tesih wonten dawuh ingkang badhe nekani pertapan menika. Ya Penemban. Tak entenane mbok menawa kowe iso menehi putusan sing jenah. Jenah ki apa? Menehi wangsulan sing cetha ya Penemban. Inggih, semangga Raden. nyonake utang mati lutira kang nembur ika siji watak manunggaling rasa
Kakarimang muni bangun ana peteng tutu wengi ana madang tuturina padhanging nala mewah petenging oglangan Dur pun ora nglicir mboten kula kok jeleh ngomah kula niku rong dina ngedur kok oglangan wayahe HP kula entek batune arep ngeces kok mesti ora ana listrik man ning ra digawa ning kelir ngene iki dur ngisen-isen gitu sorry nuwun sewu menika wonten sajakipun menika punggawa saking negari pundi Begawan Dewa Kahana sinten sapa ki wong tuwa budak sapa dur wong ya diomongi Begawan Dewa Kartika oh ya Begawan Dewa Kartika tepungke aku Patih Sengkuni Patih Ngastina panjenengan Patih Sengkuni Patih Ngastina iya ya mung Patih Sengkuni sing iso kaya ngene patih liyane negara Ngastina ora mungkin kahanane iso kaya ngene inggih sowan kurene cekak aos wae arep nglamar karo anakmu sing jeneng Dewi Kencana legal dengkule mlocot lho wis anggene eneng kene eneng Mbah Antasena barang heeh malah sinuwun setija enten ngriki sarta aku sowan urusaning Sang Begawan Dewa Kartika iki wigatiku arep golek minyak nyong-nyong iki kok anane koneka wae lho rene wo ngaten yo Mbah mula cekak aos wae aku arep nglamar anakmu arep tak rabekke karo putuku Lesmana Mandrakumara ing kagatri sang kapirang urinanggul kinembet gambet dosang renaning bawanda iki ngopo to ki Simbah Sengkuni Antasena ngapa methuki karo aku Simbah sampean kok arep ngelamar karo sapa mau Kencana resmi Kencana legal reti ora tekaku rene iki ya arep ngelamar karo Kencana resmi lho kowe arep pimbuh dengkulmu ora lha nggo sapa ya adikku wis anggene iki arep rabi mergo iki wis suwe tepung karo Kencana resmi wis suwe lah iki malah titi mangsa kalane arep dilamar karo wis anggene arep ditenani dadi iki men ora ming WA-an tok wae men iso jagongan langsung ning omah wong loro ngono bloko wae nek Simbah Sengkuni teko rene sampean kalah dhisik Mbah sampean kalah dhisik engko sik Antasena lah kok kowe samuni kaya ngono sing wajib sing duweni wewenang menehi atur pangandikan kuwi Begawan Dewa Kartika ora kok kowe lho engko sik to dajal sawangen angger Mas wayah Mas Lesmana Mandrakumara kae iki wong sugih anak Nalendra Gong Binetara lha kek wis anggene iki ming anak wong tani dengkule wis anggene anak satriya pelanangan ing jagat wis ora ngawur lho Kang bapakku tok lecehke jenenge lelanang ing jagat lak pelacur lancuring bawana aku ngelih ya mambu sarimi iki kok apa sapa sing gawe mbuh sinden yae wis ben neng aku mambu wis dasare kowe sing sakit wis kengelian ayo mau sore aku ra ingon salahe liyane ingon kowe malah ndresep dhewe wis kok gampang nek mangan kowe gampang mulane sampean kok ngendel-ndelke sugih Lesmana nuwun sewu Lesmana ki sugih Lesmana ki bener tur rupane ya bagus rupamu kuwi anu pasuryane ya bagus ning nuwun sewu rada kiku apa kendir
Lesmana kentir edan lah kok kowe malah ngembe. Kowe malah ngina calon mantune Begawan Dewa Kartika kok kandhak Lesmana. Cupu sampean tandingana kridane Antasena padha yange metu njaba udune kene papan natir kadigdayan. Sik. Nanti tur golek rokok. Metu njaba udune kene papane wong neter katigdayan. Lenang padha lenang, ijen do ijen sengkuni karo Antasena mati dene aku. Ileng lato. Pripun man? Aku wis arep kemut-kemut emosiku kok kowe malah golek rokok ki karepmu kok piye? Mboten no, kula ora golek rokok. Kula ora golek rokok saking kula wedi karo Antasena. Yo ngono bocah kok kendeli kaya ngono. Pripun iki man? Ora ketang sak gebyaran ya kanggo perang to, Dur. Nggih. Masa ya awake dhewe arep gawe rusuh kanan pertapan Cakrawala. Won, Kurawa majuan. Kurawa maju liyane Kurawa aja kula sik. Kula ki nggo babon keri-keri. Hae sak karepmu kono. Heeh. Woi. Katututan lamun mangsa prawira digdaya oh iblis Antasena kok awake glowing banget ya ben iri kowe meri karo aku dume aku iso perawatan ayo mbladus kulitmu ngono kok ngene akeh prada le wedan sumbarmu manguwuh ya men arek diobong keparat kowe bali ora sangayonake kencana resmi aku sing dhisik teko ning pertapan Cakrawala kok kowe iki teko keri kok kowe iki ngopo kowe iki iso ngopo iki sareng ngono kuwi ngopo arek ngusur kantrian ya kowe ayo wedan kowe arep wani karo Kartomarma. Saiki wani, biyen wani, sesuk wani, saya wani pokoke. Lah nek sampean padhe Kartomarma wani karo Antasena langkana diadaku waton kowe iso mateni Antasena kencana resmi PN. Wah, mati dening aku rondo bojomu. Ya PN sisan. Wis pokoke jaminane kuwi ya iblis. Mati dening aku Singalena mrapteng lalis padhe Kartomarma.
syuting mlebu nang katro. Iya, Rama. Woi. Pot. Lah. Pot. Yo alah. Woi. Pot. Alah, ayo, pot. Yo. Yo, alah. Woi. Bisa. Yo. Wait, putih alah, wait, alah, maaf yang, wos, sing nancep tuh gini, aman, belum itu duroto. Salah bus, baik salah. Gua karep udah. Oke. Motor. Oi. Jod, yo lah. Tak canda ora tau gelem-gelem. Oi, alah. Pot, yo lah, boy, Cetan gini empan coba wah wah yalah putar Sambato ayo tak cekel kowe wis kalah karo Kartoman sambato ayo
Ngono kok ngendel. Lho ndi bocah kene mau? Kok malih horor timen iki? Edan. Antasena tak candhak sirahe lah kok. Man Antasena dadi demit, Man. Edan. Matane cenanangan. Edan. Tulungono kula, Man. Tulunge apa ta? Edan. Antasena kula geret sirahe. Maune sirah kula tuthuke nggo gada nggon kula dhewe. Terus kula sikil kula digunjat awak kula muser ndelalah kula pas sirahe Antasena wek sing wet apane tangan kula niku lho malah tak kira nggone liyane tak kira sinden sing ngono sampean ku senengane kok neka kula candhak kula geret sirahe Antasena terus nasi deman hus sampean ku malah neka kula gejlok-gejloke lemah kula jebles-jebleske bareng kula mandeg leh kula jebleske kula tuthuki kok kula malah nuthuki angin terus Antasena ilang ora enek man wah edan wedinan kula aja ngasi pindho-pindho sampean ngongkon kula mungsu Antasena sebabe kaiso ngilang enggak goblok mulane sekolah Antasena iki iso ambles bumi mergo dheke lulusan IPA kok. Niki tengane kok kaya ngono ra. Satama wonten dawuh. Arep maju, majeng sekamat-kamat. Wong wis nampa dhuwit kula. Kana maju. Ora ketang babak bunyak ndasmu, dhuwitmu tak nggo nambake lehmu. Diajar karo Antasena, iman kula tak mungsuh wis anggere mawon. Ayo cah cilik balimu kowe cah cilik akeh sarep rabi ora gleleng mbangane kowe gedhe gerang mung gaweane mangane kalonjana hus lambene nek omong sok nylekit ayo gelem bali ora sesuk ora bali saiki ora bali kencana resmi nggone Kakang Lesmana kencana resmi nggone hak milik masyarakat ayo kowe nek arep pancen langkahi kuwandane wis anggeni lagi kencana resmi bayongen ning kencana resmi wis tunangan karo aku wis tak nggone cincin kok ngawur ngurung apa-apa tak tikung modal kok malah minggat Ojo
Lho. Iki kok gupak lemah tok to iki. Ora awake iki lho. Kowe iki gebol satama. Sat. Tam. Ma. Lo belo. Satama, satama. Satama ke lho parane yangmu ke lho. Satama. Lho ora ono detak jantunge. Lho. Satama. Kowe mati ngono apa piye? Satama. Ayo tangile. Ayo lu tuber anu gugur. Satama. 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 Satama mati tangan. Rale kowe kok mati ngono. Kowe dipendhem urip-uripan mongko tangmu isih 700. Kurang tau balik karo aku. Bangeten kowe. Piye sampean arep kaya iki apa piye? Ora aja Antasena. Iki men gelem nyaru tangmu iki tak uripne meneh. Yes. Iki banyu sunget iki istimewa. Sing iki bloyoe men meru urip. Wis urip ngono to, Mbah. Sadar le, sadar men. Kulo kok kaya tengawang-awang. Kowe kekean berarti lehmu ngombe. Nggih koyoke. Ayo. Sampeyan gelem bali apa ora? Welah dalah kandhak ya Kang Durna. Ora kusik. Saiki wis kecekel Antasena ning kene. Ayo, saiki nyembah karo aku. Iya. Ora iya yo. Aku ning kene ratu. Iya. Iya Antasena, iya. Ora Antasena jangkar karo ratu ya sing kepiye? Tata kramane karo ratu nyembah. Nyembah. Iya. Nggih. Bekti kula katur sinuwun. Tak tampa pangestu Kutah Mantono. Nggih kula pundi. Kowe Patih Sengkuni. Nggih. Arep nendi? Badhe mrika. Arep ngopo? Sowan Kakang Durna. Saiki jen-jen karo Antasena. Sik, kowe tau sekolah ta Sengkuni? Nggih, nate. Saiki aku dadi gurumu ngono piye? Nggih. Aduh iki aku kepeksa. Ora kena kepeksa ya Sengkuni. Inggih Pak Guru. Kowe tau diwarahi nyanyi? Inggih nate Pak Guru. Saiki nyanyi. Napa Pak Guru? Balonku andali maning nganggo I kabeh. Iso ora? Pripun niku Pak Guru? Sing gampang kowe wis. Napa Pak Guru? Mentrok tak kandhani wae. Oh nggih Pak Guru. Tak sawang kok kene, engko tak nehi dhuwit 2000, mlaku rono tekan ngarepe Begawan Durna. Nggih. Nyanyi mentrok tangane ning dhuwur, sikile ning isor. Napa mboten kewalik Pak Guru? Kok kewalik. Ning kula mboten saged Pak Guru, mengke nek tangan kula enten ngisor, mengke enten sing dicuthuk pitih Pak Guru. Apa makroni Pak Guru? Mengke kula disengeni bojo kula Pak Guru. Wis pokoke kowe nyanyi mentok-mentok. Nggih Pak Guru. Karo gerakane sing kaya mentok. Nggih Pak Guru. Kimpul menenga cangkemmu. Kaya krungu-krungune nek kimpul. Kanggo yune ngono kowe kok Pak Guru. Wis kena nyanyi. Nggih Pak Guru. Kowe tau dilatih pramuka? Nate Pak Guru. Ayo ngadeg. Nggih Pak Guru. Siap, gerak. Hormat. Gerak. Tegak, gerak.
balik kanan gerak. Sekarang nyanyikan lagu Menrok. Nggih Pak Guru, mentak tak kandhani mong lakumu nangis ini. Terus ngene, oke anu mentak. Awasi saka kene janji kowe mandeg lemu nyanyi gak tutuki. Mentak. Isin ngerti. Ya terus tak kandhani bonangan. Napa mung rupamu. Titenono kowe. Aman. We mandek mendak. Mancen asem tenan ngene. Pripun sesune? Edan kang kewirangan. Kewirangan pripun? Mungsu Antasena malah diperlakokke kaya cah cilik. Jonge kula arep diperlakokke kaya bayi malah seneng. Sebabe bisa nyusu sampean ki kok neka werna ora? Ya ora, Kang. Pripun? Napa Kurawa iso ngayonke Dewi Kencana Resmi? Mboten saged malah kula sing babak bundas. Bola dalah lole. Begawan Dewa Kartika ora menehke anakmu. Aja takut lika Kyai Sundha maneh kemarin. Pendhita siji kan biat jaringan. Ditenono kowe. Iblis. Kowe Dewa Kartika. Hura-hurapan suaramu terang tak. Wangsit pindho gombang angat saping tawang susuh angin ngendi ngendi ngong mangkali kangkung baksimi lole kenthos waru gembol manyar-manyar kamana kula keprit kantil putu jelikur. Dewa Kartika. Inggih, menemban durna kula nuwun sewu. Menawi sengandika nedya ngasaken kaprawiran boten saged dipun lampahi wonten ing pertapan Cakrawala. Jalaran wonten ing pertapan menika namung wontenipun namung adem ayem tata titi tentrem. Menawi jengandika kok kepengin damel dak-dakan ing pasulayan boten saged. Weh.
Rungokke dur. Hus. Kowe putu karo mbae kaya ngono. Ya ben mbah ora kena nggo conto apik-apik malah contone saru-saru. Lho. Saiki sapa sing nanggung perkarane dhewe? Syukur sisan kowe ayo. Kowe ora dijak omongan karo kanca-kanca pembalung kowe ayo. Syukur sisan. Ora jak omongan ora paten. Aku iso omongan karo dhewe, karo HP. Iso malih HP aku kok. Iso kena tak nggo. Apane? Bolongane ces. Aku saya gilane kowe iki rasane. Oh, ladalah. Wonten atur saking anak kula pun kencana resmi. Ature apa? Piyambakipun purun dipun wengku garwa dening sinten kemawon waton saged ngaturaken wujudipun cupu manik gambar jagat kalian senjata cakra berban. Mo njaluk pamit tak golek lakon rapi. Sinuwun setija wonten timbalingke ngadawu. Sampun mireng menapa ingkang kula aturaken inggih kula midhanget. Mila ingkang samangke kula nyuwun pamit nedya ngupadi wujudipun cupu manik gambar jagat kaliyan senjata cakra mendawan. Inggih ngatos-atos menika kala wawing ingkang saged kula aturaken inggih namung gethok tular lidah sinambung. Saking anak kula pun kencana resmi nyun pamit penemban nyun tambeng pangestu ngatos-atos sampun kados karyane. Den wisanggeni sampun midhanget. Ya rada capet-capet wong merga. Corongmu madhepe rono dadi aku ora krungu. Iki karo wong tuwa kaya ngono. Aku isih ora nyangka Kakang Antasena. Piye? HP diwalik sing dienggo bolongane ces iki lho iki. Engko nek kesetrum Ben sisan dene ra iso dienggo. suarane jas-jas. Ning sing muni liyane Ha ya men arep mengecoh. Ngopo? Ora apa-apa. Menika kala wae ingkang saged kula aturaken menika saking anak kula pun kencana resmi. Piyambakipun kersa panjenengan dhaup menawi panjenengan saged ngaturaken cupu manik gambar jagat kaliyan senjata cakra pun niku mawon nggih Raden kula tak gawe wedang. Kae pendhita kepiye to kae jane? Wah edan. Kakang Antasena Piye ni? genah. Aku ra sida rabi karo kencana resmi sebabe aku insecure Kang. Kuwi apa meneh? Jare kowe iki insinyur. Kok saiki apa kuwi mau? Insecure. Ya apa? Aku rumangsa ora bakal kelakon nggonku gayuh karo kencana resmi sebabe merga kowe ngerti dhewe cupu manik gambar jagat kuwi duweke sapa. Lha mbok kowe malah takon karo aku? Kuwi duweke Dewi Pertiwi. Kuwi ibune Kakang Setija. Kowe ngerti dhewe to? Senjata cakra kuwi nggone sapa? Senjata cakra kuwi nggone Pak Dendrawati. Lah nek iki mengko nganti Kakang Setija kelakon gayuh karo kencana resmi lah rek yo entek amek kurang golek lakone wisanggeni to Kang.
rakyat risang kapirangu rinanggul kinempit kempit ayo kek kekawin sekar juan biasanya sok wis ngerekam rai ngono kae gak terus muni apa ngono ora ketang suluk-suluk apa sing ngerek-ngerek tambe muni dhewe ora dadi ora nggo dodokan nglambene muni kerek diubahke no prek kowe rasa kuwatir aku iso ngrebut kene yo ora bakal kelakon wong Kakang Setijo wis bakal sowan ana ing ngersaning Ibu Pertiwa ning Sabta Pertala lah mosok aku yo arep raga-raga ngekahi cupu manik gambar jagat ora jane cupu manik gambar jagat kaya ngapa to apa sing aku tau nduk-duke karo kowe kae ora Kang lha apa sing tau duduke karo aku kae cupu manik gambar saru-saru. Oh iya ya. Lah ning kae iki pemersatu jagat to nih. Ngawur ora senengane kaya ngono ora. Wis kowe sing tenang pikirmu sing ora sah walang ati. Pokoke janji kowe ora kelakon dhaup karo kencana legal, engko cangkeme Antaséna dadi jaminane. Tenan wek-wek cangkemmu. Ya nek wis to ditenono iki lho. Ditenono aku arep ngundang sapa supayane mengko iso kasih algonmu golek cupu manik gambar jagat karo senjata cakra niki. Sesumbar mawalendru bumi gonjeng kumaluduk guntur gatuk oh Kakang Antareja to Kang sing arep mok celuki karo Kakang Gatotkaca lha ndi kok urung etok kowe tengeng apa piye to ni kepiye mbok yo noleh. Oh iya lah kok ireng ya ben to ireng nek mesem malah putih resik ya Kakang Gatotkaca piye Dimas Kang Antareja piye Dimas suaramu ngono agek flu Dimas di ngapura ya Dimas kowe tak juwi tulung iso ora jaluk tulung apa kowe neng Ndorowati nyilih senjata cakra wigatine arep sanggene arep rabi mongko mahare kudu kuwi oh ya njaluk pamit Kang Antareja piye Dimas kowe sowan ning Sabta Pertala iya kekarepanmu kowe nyilih wujude cupu manik gambar jagat oh ya aja kleru lho ya engko kowe nyilih cupu manik gambar anime ya ora masuk ora engko tak goleke sing Shizuka gambare Kang Antaséna. Ora ngawur kowe iki rasane. Kok nek dienggo bahan kimpul kae. Delokane Doraemon. Ora apa-apa wis ngono semangkat dhewe iki. Dimas, aku njaluk pamit. Kok sik iki diwalik pelok sik. Iya. Diwalik pelok sik. Ben ora kewuan mengko aku lek arep. Iya Dimas. Aku njaluk pamitnya. Sabanjure kuwi kowe ora usah mikir apa-apa nih. Ora usah mikir apa-apa wis engko sing temandang men kakang-kakangmu lho Kakang Gatotkaca, Kakang Antareja men temandang. Aku karo kowe wedangan. Gundule melocot. Kene sing ngrekoso kudu malah ngarep wedangan. Ya ben wis to, mangkat to, mengko ana hadiahe dhewe Kang. Iya Dimas aku njaluk pamit, Mas. Pelesap
swara ambrengang sing dalu jroning ratri dening wonten ingkang ngacarita namung Sang Hyang Pratangga badhe jedul saking Brangwetan kalingan mega sarta gunung-gunung palandri kang bisa merbawani jagat raya dupi tata sing kamantean diwasalena mau kawususa wancine sing ancik goro-goro